Jujur ya, kimbauan kantin kok saben dino rasanya beda-beda. Kadang enak, kadang koyo karet doang. Aku setuju karo kowe Li. Aku wingi tuku yo ora enak. Bakule ki ra konsisten nek gawe resep. Kadang enak, kadang ora. Kadang kosong, kadang ora to. Sik ngono kuwi yo aku kesel ngomongi bakule to. Ya wis, akhirnya siswane sik dadi korbane. Ya ora. Alah rapopo, sing penting gratisan. Enak ra enak, aku wetengi tetep komplain. Yo piye ya, senengane wong masak ki yo kadang ora enak, kadang enak. Wetenge tetep komplain. Mending nek ra enak ki yo teko luwe. Dimas ki lho gampangan temen pakanan ra enak wis dianggap enak. Piye ya Bel, nek panganan kuwi ra iso pilih-pilih, sing penting wareg, syukuri apa nani. Oh, ora. Syukur apa melas dim, gorengan kosong wae dipangan. Lah kuwi sing bener. Kudu wani lan jujur. Nah, aku setuju Nek ya. gorengane kosong sing ngomong karo sing dodol. Rungokke Dim. Rungokke Dim. Nek aku ya, nek ana sik salah sithik wae ya tetep salah. Kemongko ana penjualane sik susuk ya tetep jujur ya tak balekke wonge. Yen aku ora, aku luwih wicaksono. Apa? Nek salah disusuki, aku balekke, tapi tak kejajan meneh. Oh, alah. Kurang wicaksono apa ta aku ki? Gitu. Kuwi jenengane dudu wicaksono. Ajo apa Li? Apa Li? Ya curang lah. Rungokke. Engko kok njaluk ngapura karo ibu kantine. Nggih. Cak ning tak tinggal barke. Oh nggih, siap. Oke. Kata-kata Hari ini rencang-rencang aja dadi kaya Dimas. Nek salah tetep ngaku salah. Kudu jujur. Ya ora? iya betul. Dimas iku karaktere Allah, aja dicontoh, guys. Bener guys. Sekian dari kelompok kami. Mohon Maaf jika ada salah kata. orang Terima mana? kasih. Oh iya ya. Terima kasih.